apa dongamu kabul apa ora, kuwi ora mergo kiyaine, ora mergo jamaahe, tetep Gusti Allah sing nentokke. Cia. Nomor loro, sing dikabul Gusti Allah dungane Pak Yai apa sing ngamini, kuwi kene ora ngerti. Jadi saya bukan faktor, ulama bukan faktor. Yang faktor hanya dua, Allah sama Kanjeng Nabi. Nek jenengan cedak karo loro iki, luwih cedak karo kabul, ngono tok. Jadi Bapak sekalian, hidup itu begitu luasnya. Dan supaya gampang, wis to kowe karo Gusti Allah karo Kanjeng Nabi aja pedal. Wis ngono tok. Wis engko kowe ngerti dhewe endinge engko. Wis to, aja kuwatir. La khaufun alaihim walahum yahzanun. Ora ana wedi, ora ana sedih nek kowe wis gandolan Gusti Allah karo Kanjeng Nabi, ngoten.